Sampeyan to bosmen ki mau. Yo, nyapa? Wis ket mau ta nek kono. Wis, Ngono koyo gak nginfo to. lah nyapa nginfo barang ki? Kan lek nginfo aku iso mlayu. Lah kok imut men kowe ape mlayu? Kira-kira kayu ki engko lek keprokne ndasne pecah pra ya, Ngek? Beh, kira-kira arep ngeprok dasi sapa lho bosmen? Ndasmu kuwi sing dikeprok. Kok mesti to? Aku ngerti Ngek tibakno. Ditandingi sing ngomong-omong nih kuwi kena urusan karo polisi mek gur olah pokalmu to. Karangan bebasmu tibakno. Ngene lho bosmen, tak jelasne sik. Yo, aja kesusu marah-marah. Wis ora perlu dijelasne. Wis jelas kabeh. Mesti ae wong aku turu, kowe kok ora balik-balik. Tibakno kowe arepe menguasai tambang dhewe to. Ngono kelakuanmu, Nek. Nyelingkuti aku kowe tibakno arepan. Weh, tamane aja kesusu ujon ngono to, bosmen, bosmen. Lah buktine mau keduk dhewe iki. Ngene lho bos, tak jelasne. Ini lho lungguh kene sing penak sik, tak jelasne. Piye? Ngene lho bos. Saman mau tangan tak gugah to wisan. Tapi ra tangi-tangi. Lah ketokane lelek turu kewesel ngono. Kira mentolo akhirnya tak jarne to. Eleh. Kuwi asine mek gur alasanmu tok to. Ben kowe iso menguasai tambang to. Ora, Bos. Saman wis tak gugah tenan, lek ora percaya engko delokon video iki lek wis tayang. Eleh. Ora percaya aku. Tenan, Bos. Lah sampean mau lho turu kaya wong bongko iki. Gugah ra tangi-tangi. Oh, pejeng asu iki wong turu bongkok-bongkokne. Ya gue lek ra percaya takono wong-wong to, Bos. Wong-wong sapa to, Ngek? Ning kene lho gur wong loro. Ya wong-wong sing ndelok video nak dhewe to. Enek to sing delok. Ya sapa ngerti ya, Nek. Ngomong iki tenan apa ora? Tenan, Bos. Saman mung ki ape tak gugah. Lah nyapa ta aku ki bohong, Bos, Bos. Wong ngene iki engko lelek oleh sing seneng ya sampeyan. Andene padang utekmu. Kok dengaren kowe genah. Anak buah gitu loh. Mosok ya mentolon delok bose kesel keduk-keduk. Walah, ngono ya, Nyek. Jane kowe iki ya weneh. Wes ngene Bos. Saiki sampean tinggal ning ngarep ae, sampean leren. Lungguh sing nganteng nek kursi sambil menikmati kopi untuk mencari inspirasi. Lah nyapa kok golek inspirasi? Kan ada golek emas sih. Beh, kok panggah goblok ya toh? Wolah, suwi. Golek emas iki nek cerita video iki to, Bos. Lek sampean gak golek inspirasi. Ya cerita sesuk opo dadi. Walah, ngono ya Ngek. Oh iya ya. Kowe kok pinter tuh dengerin? Aku imbuh kok, Bos. Wis to, Bos. Iki tak atasane. Ya toh. Sampeyan tinggal nek ngarep ae. Golek wis oleh tak pe info. Ya wis lek ngono. Iki terusno sik. Aku tak ke depan untuk mencari inspirasi. Rimpet kula lambene. Inspirasi, Bos. Ya kuwi lho sing tak maksud. Ya wis lek ngono, tak tinggal sik ya. Baik, Bos. Bos. Piye? Sing lali lho. Apa neh to? Rokok dulu dong. Alah, kuman. Arek nesik kuwi. Oh. Ya kecut, Bos, wong sedina orang rokok kok cangkem. Ngemut gula enek sekilo ngono, bener kedut cangkeme. Beh. Iki ngono cangkem, Bos. Cuk ceret. Ada ning jam kopi ya. Bos.
Rokoke iki lho. Wis mbah. Alah, kok mesti to? Lah yo. Bedesmu lho. Kok moro-moro wis nek kene. Mau digugah ra tangi-tangi. Ucuk-ucuk wis nek mburi. Janene menungso apa medhi to? Ngek. Ngomong apa kowe? Ora, Bos. Iki lho engko lek oleh kena gitu ku Ferrari. Oh, ya wis lek no. Baik, Bos. Untungnya kok kowe bos e. Ora uduk nah lek-lekan budal tok, ora mundur. Ngomong apa neh? Ora, Bos. Iki lho muga-muga engko oleh Mas e. Ya wis. Yo. Des ya bangga krungu to. Kok mesti to? Apa ki? Kok buntelan ada jajan ini ya? Buntelan kain. Apa ki? Kok kertas sih? Coba lagi. Anda belum beruntung. Walah dancuk. Was kesel lek kuduk keduk. Pak noleh mek gur kertas ini ki opo ini ki? Walah. Kok mesti to?